Sorry. Awak dhewe saka kelas rolas akuntansi 5. Ning video iki adewe ketetepaan oleh tugas bahasa Jawa ya iki Ngevlog Nah, adewe arep nge-vlog ning Jalan Brawijaya. adewe bari Ning kono awak dhewe bakal mlaku-mlaku lan golek panganan sing enak. pengen ero gak panganane apa ae yo langsung rono rasa kesuwen ning keselak ngiler. Yo, cus. Jalan Brawijaya. Adewe saiki arepe mlaku-mlaku, pengen golek panganan sing enak-enak. Lah, pengen ero to panganane Kediri apa ae. Ayo melu adewe, aja sampai ketinggalan. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you every time. And in my eyes, I close down. Ooh, you make me wanna try. And now I beg to see you dance just one more time. So I say, kiss for me, oh. I never seen anybody do that thing to you before. Besar yang besar. Dua. Itu bahasa Indonesia. Tak sing beli udah gila lo terus 5 loh. Sing gede. Masa beli 2? Iya, 2 aja. Nggih. Kalih. Loro ae Mas, nggih tugas to. Wah. Pinten Mas? 20. Niki nggih Mas. Matur suwun nggih. Iki lho tak omongi. Gane ning kene nek tilangan. Ning kene lho nek tilangan.
kalian nek toko iki nego panganan tradisional sing bakale kalian ngerti jenis khas Kediri kuwi apa. Oke, ayo. Dan jadi dari satu panganan rejo akeh mergone nek dalan Surabaya kuwi toko-tokone lagi tutup. Terus sepurane barang gak iso lho pas awake mlakune mergane nek kendala udan. Nah, nduk yo mung iki karo iki. Mek tapi yo wis oke lah. Lumayan. Terus iki akhirnya arep golek ngombe. Lah awak dhewe ngombe saiki wajar pilih teh poci. Wis poci teh. Poci. Wis gak usah kesuwen, ayo langsung jalan. Ayo dhewe teko ning tokone. Teh poci. Halo Bu. Halo. Bu, tumbas teh poci gangsal nggih. They say all night that I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know who stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you every time. And on my eyes, I goes down. Ooh, you make me wanna try. Ladies and gentlemen, performance by Most Popular B-Man. Mun jenengan sadean sampun pirang tahun? 2 tahun. Duh, kok Heeh. lancar. Alhamdulillah. Kale yo Eh, sing setunggal pun dinas dateng Jember, tunggale kuliah. Setri nopo jaler Bu? Nomor 1 jaler sampun dinas teng Jember. Ganteng boten Bu? Wow, ganteng banget, Mbak. Mengke kula jodone kalih renca kula Oh, nggih. ngono ya. Saiki wis teko nang omahku. Sek ngentane muler, mungkin sek kesasar. Pagi, aja wis nang omahe Alfi. Iki ning ade arepe review panganan sing wis dientokne teko Jalan Brawijaya mau. Nek toko ijo. Karo ning ngene Bako Jasuke. Oh iya, Dek. Teh mochi. Mochi. Apa wae? Mau? Iki
klepon. Iki putu ayu. Iki ondode. Iki ote-ote. Jote. Iki kue tok. Tok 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 tok. Iki lumpur. Kapindo. Lumpur lagi. Iki apem. Iki getuk. Gedok campur. Terus awak dhewe ya tuku jasuke. Apa wi jasuke? Jagung susu keju. Oh ya, tapi ki ora jagung susu karo keju tok lho. Iki enek rasa liyane. Iki keju karo coklat. Terus sing sitoke iki mau keju karo tiramisu. Enggak plokiin, guys. Ini apa? Teh poci. Teh poci. Tapi ki teh poci ki rasane ora original tok lho. Enak liyan-liyane. Tapi gara-gara ibuke mau blendere gak iso mekan, Wis mati lampu. oh, gara-gara mati lampu makane tukune sing original. Mangan aku selalu weh. Iya. Aku mau pengen iki lho. Apa jenenge? Apem. Lagi jenenge kue tok, Rek. Jadi kue tok iki enak banget. Mosok wis mbok jajan iki. Ya biasane. Ketiga, aku biasanya tuh ote-ote kok kayak ini. Ote-ote kan ada desa isine Spesial. enak kurangi. Jadi lek kanca-kanca pengen mangan ote-ote sing isine urang iki golek di Tumbase nang Toko ijo. ijo. di Jalan Brawijaya ya. Ayo saya dijajal ya. Tapi Aku satu. Iki jenenge klepon, aku pengen jajal iki. iki jenenge putu ayu. Lek klopone iki no apa? Klopone kok mambu klopo. Nyambut. Iki mau putune Enak. pokoknya pas terus kalau Jajal. Mau pilihanku. Gedok. Gedok kan asli Kediri. sama ya kan? Iya dong. Getoknya aslinya sama telo. Oh iya deh. Iki. Isine reno-reno. Nyanyi sih. Saka telah matang mantuk itu tambane apa? Kayak kenapa lagi? Memang gak seneng aku. Gedhok iki wis dimodernisasi, guys. Jadi luwih kreatif ben iso narik minate sing tuku. Tampilane iku unik banget. 2,000 years later. Langsung ke sana panganan loro. Iki panganan sing modern iki jenenge jasuke. Cedek, jasuke. Sing iki rasa coklat, ono rasa Tiramisu. tiramisu. Enak, guys. Terus ben Yo dijajal.
manis kok jagungnya. Itu panganan sing sembarangan yo, soalnya iki jagung. Jagung manfaatnya wis akeh. Mek mergo akeh sing enek apa pira-pira wong sing gak seneng karo jagung tok, makane enek variasi kayak coklat atau keju. Ben jagungnya payu, terus gak ada di jagung-jagungan, ben ora pitik tok semangan ngono. Saiki dipangan meneh. Nutrisinya itu yo akeh banget ya Jasuke karena aneh kayak ana keju, ana susunya. Itu kan yo apik ngono lho dia awake dhewe. Mergo aku ora pati dolan sing ngene. Aku tak jajar dhewe. Nah, Mbak Munir itu kan Mbak Munir. Munir kan gak seneng iki ya. Gara-gara ada susune. Anane yo coklat tok. Nah, Rek, iku mau review tekan ADW. Apa? Pun wis gelem ngetutne ADW mlaku-mlaku nang Brawijaya, terus wis nyiliki panganan ning kono. Nah, iki mau yo sepurane mergo ono kendala udan, ADW gak iso apa kaya ngekaki panganan sing enak ning kono asine yo lek pemone Padang. Ning kono iki dalanan ning Brawijaya wis akeh banget. Mulai saka panganan sing abot sampai panganan sing enteng. Apa kuwi? Dan awakmu pengen ngerti panganan-panganan khas Kediri, awakmu iso langsung teko ning Jalan Brawijaya, khususnya ning Toko Ijo. Neng kono adol panganan tradisional lan Panganan-panganan liyane khas Kediri. Sepurane yen tembung-tembunge awak dhewe Ada sing salah. mergane awak dhewe iki rada ra iso basa. Bosone dicampur-campur iso Jawa, gak iso Jawa. Hmm. Apa biasanya sebutannya wong? Wong Jawa ra iso Jawa. Antara awak Ali dhewe Jawa. rada Cukup bisa menuai dan ADW. Wabillahi taufiq wal